تعالى وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون صدق الله العظيم. Dalam kita niki wau tesih berhubungan kalian masalah sosial, masalah kekeluargaan, bebrayan, dan masalah yang sing umum dumadi tanpa kesamaan menika. Iki diterangake ayat terakhir nika bab sumpah ilah. Sumpah ilah niku jarang tiyang kenal iki. Jarang piye ngertos sing nerangke. Sumpah ilah niku sumpah sing dumadi mergo pamane ana wong lanang juwekel ambek bojone. Piye-piye kok salah, piye-piye kok ora bener. Piye-piye kok kurang pamane ngoten. Terus saking bodoke alladzina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati asyhur. Terus sumpah tapi ora pegat niki. Mau sumpah ora kudu ngeloni kowe, ora kudu ngeloni kowe, ora ape ngumpuli kowe. Tapi boten tiba pegat. Nek terjadi sumpah ngoten niku, monggo wong otomatis ora oleh ngeloni selama 4 bulan. Tarabbusu arba'ati asyhur. Donen sumpah
sumpah ape nglakoni maksiat iki nek wong sumpah demi Allah aku sok manganan ape mendem wong sak dene kajaman kabeh nek sumpah ngoten niku sumpah wis dosa wajib dibatalno lan wajib bayar kafaratul yamin. Kafaratul yamin dendone sumpah. Lah nek sumpah ilang iku kan terus 4 wulan kok anti oleh berlalu dhewe. Lah wis 4 wulan kok dadak sing lanang sing gondok umpamane. Wala aku tak pikir-pikir kumpul orang mek bojoku kok saya ra kuat aku. Wis mati no umpamane. Monggo wae nang jamu tolak kok enak kok sampe ora ya nek wis ra kuat ya buka. Kuat umpamane kuwate wani 20 jam kira 100.000 terus wis mati no piye ya pegat kang sing padha no aja kalau sing dibendoni Gusti Allah ora disenengi Gusti Allah tapi oleh kok pegatan iku nek wis ora ana kecocokan. Lah Yesus dumadi pegat wis dumadi tolak piye ayat iki nerakake proses dumadi ditolak lan kudu kepriye nalika tumiba tolak mati mana yang biyen mangke diterangake wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru wal mutallaqatu utawi wong wadon kang dipegat kang ditalak iku yatarabbasna padha nunggu-nunggu ngenteni kena padha ngenteni sapa mutallaqat bi anfusihinna kelawan awak dhewe ne mutallaqat nunggu piye nunggu ora nikah dhisik udah nek jalan sebenarnya nunggu tempo ane nikah ora kesusu nikah nunggu pira wene salah sata kuru ing telu pira-pira kuruk di mana nih kuruk mulai saya mungkin tapi tak jelas ini oleh yahilu lan ora halal lahuna keduwe mutallaqat apa ayat tuna ing yen to ndelikake utawa nyingetake sapa mutallaqat ma ing barang halaqo kang dadekake sapa Allah Gusti Allah fi arhamihinna ing dalem pira-pira rahime utawa keluargane mutallaqat ing kunna lamun ana sapa mutallaqat ana iku yu'minu iman billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir kok iki diterangno nek wis dumadi talak piye misale wis terjadi talak wis jelas pokoke ucapan kita pegat ora kok muni ora bojone niku ora tumi pegat utawa ngono sesuai ora dadi bojoku kowe ngono gak dadi pegat ora nek muni karo nesu kalimat talak ucapan sing mirip talak nek munekno karo ngamuk karo nesu niku boten dipibo talak kecuali nek jan sore jelas muni tak pegat kowe tolak ketukang ngono iku karo ngamuk lah dadi talak. Lah nek wis tumiba talak piye? Talak iku wong sing ditalak iki nek talak bae suwene tempone telung kuruk talak bae ini talak telu nggo nang ayat misore diterangno at-talaqul maratan sing oleh iku sing telah dirujuk niku ping 7 sing diterangno talaqot niki wong ketalak bae talak telu wong nek ditalak telu piye nek pengen nikah neh talak telu iki piye pokoke sandekan
biyen itu 3 kali konteks, 3 kali momen. Nah, tapi kalau saya tidak Umar itu pisanlah ngelani dana ping 3 kowe tak talak bae pisan niku padha karo dadi talak. Nek wis kaya ngono harus gimana nek pengen nikah? Kudu ngenteni minimal 3 kuruk. Lah iki tak terangke. Iki kata kuruk iki dadi basa Arab niku ana sing jenenge siji tapi basane akeh. Kaya jamal unta, ba'irun, unta, hudnatun, unta, hudnatun, unta, nakotun ya unta, airun ya unta. Ngono aku sambasan. Macan, asadun, macan, laisun, macan, terus namrun, macan, namrun, macan kumbang. Terus usamatun ya macan, terus fahdun ya macan, haidarun ya macan. Sebenarnya juga ada ya haidarun, al haidar itu macan. Bahasanya macan itu wakil naik ketang. Lalu bahasa sing kalimahe siji tapi artinya loro dan saling menguatkan orang bertentangan. Ya, napa zikir? Zikir itu iso bermakna eling manggone ning ati. Wah, ya eling kuwi. Bolo jenenge warna omahe Jakarta. Kita eling iki jenenge zikir basa Arab. Mulane lah kirah itu kenang-kenangan, lah kirotun itu kenang-kenangan. Tapi menyebut mengucap itu jenenge bahasa Arab ya zikir. Kedua arti itu saling menguatkan ya zikir kanggo nek Gusti Allah iman iku ya zikir artinya ya zikir lisane. La Qur'un oraun bimana sing Qur'un niki iso dimaknai suci, iso dimaknai haid, iso dimaknai hadas. Mulane nek jalan terane bahwa atuhu amlai kaulani. Iso maknai Qur'an niki suci, iso maknai Qur'an niki rega. Padha oleh mergo bahasa Arab ya ngono. Intine piye? Tataku iku telung sucinan utawa telung haidan oleh kabeh dimaknai. 3 kali haid suci lagi, 3 kali haid suci lagi, haid suci lagi niku jadi kurang luwih ya 4 bulanan 3 bahasa Arab niku tetep nggadhahi rujukan sing luas nek pengen jemano suatu kalimat. Oleh nikah minimal duwe apa jenenge iddah. Niku nek ayat dulu sebelumnya arba'ata asyhur wa asra bakal 10 dina. Lene wong duwe wetengan iki kan disinggung ayat iki aja ngati disembunyikan nek meteng ora aku meteng kok. Nek jus wol niku diterangke waulatul hamli ajaluhunna ayyaduna hamlahun. Wong sing meteng iku idahe oleh kawin nek wis nglairake jabang bayine. Meteng halal lho iki, meteng halal. Meteng ambek bojone resmi mawon. Ora meteng ambek sapi turun dalan niku. Angger meteng ora halal dhewe metenge sapi wedhus wong gapi metenge kaya wedhus kaya sapi. Nek iku ora ana idahe, kondisi meteng dinikahno oleh, tapi yo nutupi kehormatan. Nek sapi yo ora apa-apane meteng wedhus. Nek wong meteng resmi, kene disebutke meng wong sing hamil aja nganti menyembunyikan kehamilanane nalika dibogat bojone, eda-eda ora meteng. Wong klambi gede kok piye bodi seperti sing anu barang kono bar idah, cara idah wong ora meteng, bar 8 wulan dadak nikah. Nikah dia bilang dino, dadan meteng. Rasa nikah. Mergo nikahe wong sing duwe kandungan sing dipegat
duwe kandungan iku kudu ngenteni lahir. Sekali lagi wong sing meteng halal iki diangen. Meteng ame bojone di tengah-tengah meteng dadi pegat, perkarane misale utawa bojone ra pekah, moh tenan jebule sing lanang gak sesuai udangane. Moh, tapi peteng iki piye? Ngenteni lahire anake idahe. Misale senengi wong nek ngenteni lahire anake. Iki meteng sing halal, meteng iki diuyoi sapi diuyoi jalan sadalan-dalan dadak meteng iki piye? Iki gak apa dinikahno. Nutupi aib misale terus dinikahno. Boten apa-apa. Lah tentang wong sing meteng bolak-balik hamil ini kalusen ya sing meteng tak dalan-dalan iki kalusen. Sing mlenti di luar nikah piye? Sing mlendek di luar nikah mau tak terangke oleh dinikahno di tengah-tengah sing meteng niku oleh. Ya oke ya oleh. Aku ya oleh dinikahno. Sing ora oleh iku sing nikah sing meteng halal, sing hamil halal. Dinikahno oleh hukume anak sing jero kandungan iku piye? Anak sing nang dikandhut iku akhire piye? Lan bene ning sapa cara agama ngene. Misalnya ana ya naudzubillah insyaallah hukum keluargane awake dhewe ora seperti Pak Aib ngono iki men cerita hukum. Misalnya ana utang wedok terlalu bebas wong sing tuwek longgar. Terus kecelakaan hamil terus dinikahno. Terus disenengi bocah dinikahno atau liyan nutupi lah. Lah ngono iku sing nikahi kudu sapa? Ora kudu sing ngetengi ora kudu sing ngetengi. Enggak iki sing disenengi ya. Sing gelem. Ora harus sing ngetengi terus nikahi nek nang iku maksudnya di dosa tetep dosa ngeloni. Tapi siapa yang harus menikahi apa kudu pake bayi secara biologis iku ora. Dinikahi wong liya oleh iku ya oleh. Iki beda bape karo dosa ora dosa tetep dosa ora apa-apane dipangan biar jablok kaya sapi kaya wedhus tetep dosa. Bar ada ketune lan kudu dosa tetep. Sing nikahi sapa wae wong lanang oleh. Terus status bene bayi sing nang jero iki piye? Nek lanang itu bener ora butuh wali. Wedok piye? Iki biasane wong-wong sing terlalu gampang. Ya wong wedok nek manah wedok bayi niku anggere bar dinikahi bapake mbek mboke iku bar kopil tu nikah dadi ijabno ijek enek wektu 6 wulan punjul sithik niku bayi sik iso diwaleni bapak sing nikahi mboke niku baleni nek bar diijabno jek ana masa 6 wulan punjul sithik kok punjul sedina bolong dina lagi lahir bayi iku iso diwaleni bapake. Lah nek bar selapan jebrot ya ora iso diwaleni bapake. Wong saiki diaktekno wae ora iso nek ngono iku. Angel iki ya. Coba ngono kadang kala wong ditutupi, akhirnya sampeyan sing nikah sing maleni ya bapak harame iku mau. Lah ngono iku padha karo deter benih dosa, deter benih anak. Jatah padha karo. Dadi dhewe nek dadi nikahno kok laire jek ana masa 6 wulan wis sithik. Iku jek iso najan jane ya wis peteng dhisik saurung nikah. Tapi nek 6 wulan wis sithik lagi lair iku iso diwaleni bapak sing nikah iku. Lah nek bariku kok selapan 2 wulan atau 3 wulan, 5 wulan nek perlu kok wis lair ora iso dipini. Kudu walite coba cara nikah cara sampai gede iso dadi perawan panjang umur iso nikah sapa sing maleni yo panahe wae. Ya ngono iku kadang ora kadang kala akeh wong sing ditutup-tutupi bahwa anak iki biyen anak jenjen anak plek-plek anak jenang ngono iku akhirnya dibaleni sing nyebabke nikahe sebenarnya ora sah
Sing komen dhewe padha karo deder anak rawu menek anak putune. Wong balik nang ayat iki. Wala yahillu dadi wong sing dipegak tolak bae niku nek pengen labine idae telung uruk iki ya 3 kali haid 3 kali suci berarti ya telung 4 bulan 10 dina. Tapi nek 4 bulan 10 dina iku idae wong sing ditinggal mati. Tapi nek kene nek sing ora ditinggal mati idae telung uruk iki meh semono tapi ra nganti 4 bulan 10 dina. Intinya 3 kali tet 3 kali suci ngono wae. Telung uruk mergo manane uruk kuwi iso dimaknai suci, iso dimaknai haid. Wala yahillu lahunna ayyatum nama khalaqallahu fi arhamihin. Ora halal, ora kena tegese haram menyembunyikan wetengane nalika dipegat bojone. Ora oleh disembunyikan ora ngaku nek meteng. Ingkun ayo kemenna billahi wal yaumil akhir nek bocah mau ngaku duwe iman nang Gusti Allah lan iman mek dina kiamat. Monggo ya aja didelikno nek hamil ya diketokno ngaku wae nek hamil. Wa tumulatuhunna kai bojo-bojone mutalaqat iku ahakku luwih berhak sapa bu'ul birotihina kelawan baleni mutalaqat bidalika ing dalam mengkono-mengkono zaman iki saupamane iki ora tolak bae ora tolak 3 moko nek pengen balenan sadurunge 3 uruk mau sadurunge 3 sucinan kok pengen balenan ya bojone sing luwih berhak muni dhisik iki nek talae tak pisan tak pindho pengen balenan mulatuhna aku birotihna luwih berhak luwih apik nek bojone sing asale balenan ae dik nek kepegatan ngono jane wis rujuk ngono ki jenenge ora usah niat iso balenan dik tak baleni dik masih sing wedok muni iya apa Mas. Nek sing wedok ya oleh muni, ayo balenan ndang muni baleni ya Mas. Ngono ya oleh. Cuma sing luwih apik bumulatuhunna haqqu bilani birotihinna bilalika in aradu lamun padha ngarepake sapa buulan mutalaqat mang islaha bagus pengen apik pengen ayo jauh kena-kenaan padha balenan pikir-pikir misalnya ada tolak pisang tapi itu orang tak pikir ya itu apa balenan aja ketika kosong jadi cukup menurut wis dadi yang beruruk liwat 3 uruk karena kalau liwat ya kudu jam nah meski liwat tidak ada balenan aja di bangku katakan rakyat ora pindah rakyat ya wis ayo leh ngono pamane oleh pindho nek pengen wis gak oleh itu kudu dipegat kudu putus di sela-selani bojo liya oleh menalan iku tetep keduwe mutlaqah wong wadone dipegat menurut lati utawi sepadane barang kang wajib alaihina ing atase mutlaqah bil ma'rufi kelawan bagus Wali menjali yang itu tetap ketuai wong lanang alaihina ing atase mutlaqah darajatan utawi sak derajat luwih dhuwur. Maksudnya dene. Wong wedok iku ya duwe hak walahuna mithlul ladzi alaihinna. Duwe hak ya menuntut ya duwe hak kaya dene duwe hak dituntut. Wong wedok ya duwe hak membela diri kaya dene wong lanang ya duwe membela diri. Ora wong wedok sing dipitek kita sae gak tapi mithlul ladzi alaihinna bil ma'ruf. Jadi dalam istilah persidangan duwe hak membela diri, duwe hak menuntut, ya duwe hak dituntut. Cuma wong lanang dalam keluarga itu tetap duwe posisi sak dhuwure sithik. Alaihna darajah.
desa Babu kabeh Gusti Allah tetep azizun. Wong sak kecamatan iki Tegal kabeh Gusti Allah regi tetep aziz. Soale iki wong sak desa iki taat kabeh ibadah kabeh ora badhe Gusti Allah. Badine lan rugine kumongone iki nek ngawone dhewe ya wong ahli ibadah ya bakal mundur badhe, mundur bahagia, mundur kesenangan. Angger wong Bambung wong Tegal wong mujijat ya bakal remuk, repon dadi abot, remuk kuku dadi glepung, akhire dunyane ya sangsara, akhirate ya sengsara. Hakimun nun lakang wicaksana. Lah iki sore nerangno kaitane betolakno. At-tolaku utawi tolak sing kena dirujuk, ya dimana itu ngono. Tapi nek makna sing khafiyah kok at-tolaki utawi tolak. Tapi sing dimaksud iki nek jalane kan disebutne ai tadli kulladhi yuraji'u ba'dahu yuraji'u ba'dahu. Jadi ora usah diwaca tafsire ora dong. Cuma tak maknane sing lengkap. At-tolak utawi tolak talak sing kena dirujuk iku marotane kaping pindho tok. Pindho tok tolak sing oleh dirujuk iku ping pindho tok. Baik sakun mongko nek wis ping telu tolak sing oleh dirujuk iku pegatane ping pindho. Bojo iki upene kaya kaya ibu nangi kok jek ora trimo gremeng protes wae. Kuatku wae 20.000 kok njaluk 200.000 apa iki ndang mati aku kowe pamane ngono. Bendino lek dipune ngenter diapun sak dalan-dalan mesti omong ki sak kecap kok ngomonge 20 kecap bene 20 kecap 40 kecap wis tak pegat kowe pamane ngono iki contoh ben mudah memahami pikirane model-model sampur galak iki ra dicontohno kan adong kaya Kiai Singo Kiai Sisku Kiai wis bual gawe iki ra dicontohno kan adong. Jadi jan mungkin kan wis tak pegat kowe pisan. Ngono iku piye? Nek men pisan kuwi anggere cara urung melewati salah kata kuruk mang telung kuruk. Karek kuruk iki dimaknai suci oleh, dimaknai haid oleh. Telung haitan cinta padha wae maksudnya jadi. Anggere melampaui telung kuruk ya oleh dibaleni sing wong lanang mulatuna hakku birotina sing apik sing lanang sing baleni wis balekane lha kok wong perkara panganan kok nganti demi pegat utawa sing wedok tarang moncak-moncak ora betah bos nomor kowe Mas pegatan aku pegatan ae jaluk pegat kan oleh istilah fikih disebut khulu jaluk pegat iya jaluk pegat gampang pling pegat kowe bisa tok misalnya dadi kepegat. Angger romantis telung puro ngono iku oleh piye iki mawon perkara brambang nek iso ngantek geger dadi pegat iki piye jane jek seneng aku jane jek seneng tapi sampeyan terlalu berat gampang ngamuk wae. Tapi balenan sampe tak baleni yo ngono wis dadi jane ora usah asyhadu alla ilaha illallah yang kesem baleni tidak usah seperti itu. Angger urung melampaui salah satu. Lah berjalan umpamane saulan mbok setahun enggak geger neh mbok perkara ngono tuane mbok perkara dulure mbok geger perkara apa-apa mbok mlawan piye neh geger ala dibangane wis ora dadi pegat etro pegatane anggur urung lewat telung uruk iku oleh dibaleni neh proses baleni yo lumayan gampang dene ditetepi kaya wong sing kudu lugu kudu ngececeng bismillahirrahmanirrahim nate cobalanya sedaya ngono ya oleh tapi jan wis tak baleni ya nggih ya wis matur tak omong dadi jan lah nek wis nganti ping 3 ping iki sing oleh bali ping pindho tok lha iki pindho piye monggo oleh Pak Imsakun monggo ngeker utawa mengendalikan utawa budaya aja nanti terjadi tolak neh
Nek wis terjadi talak pindho ada pilihan oleh imsak bil ma'ruf dipertahankan aja nganti tumiba talak neh. Au tasrihun utawa diculno ya dilepas. Nek wis dirujuk neh nganti ping pindho, kok nek terjadi neh wis ora kena dirujuk neh. Mula setelah tiba talak ping pindho, setelah berlalu telung kuruk salah satu kuruk menjelang masa iddah, kita punya pilihan loro, tasrihum imsakun bil ma'ruf dipertahankan utawa wis diculno wae lah tasrihun bi ihsan ya pegat ora usah geger tapi ora usah tukaran. Wis ora lumrahe wong omah-omah ya enek sing utuh tekan sak patine ya enek sing bubrahan di tengah-tengahe, ana sing bubrahane perkara bodho, ana sing bubrahane perkara derajat, ana sing bubrahane ya perkara kepengaruh keluarga lan ya liyane macam-macam. Wala yahilu lan ora halal laku ketuwe sira kabeh apa anda kudu yen to ngarap utawa jupuk sira kabeh memang sangka mas kawin, memang sangka barang nek mana mausule tapi dikarepe mas kawin. Ata itu kang wis bareng sira kabeh guna ing mutalaqat wong wadon sing dipegat mau. Syai'an ing sithik-sithik ing suwiji-wiji apa wae. Illa ayya khofa kejaba yen to kuwatir sapa lanang wedok bojo lanang bojo wedok mau Allah yuqima yen to ora jumenengi sapa bojo lanang bojo wadon putu dawahi pelanggarane Gusti Allah. Ya tak terang iki tak terang mudeng kowe. Pak itu monggo lamun wedi sapa sira kabeh Allah yuqima yen to ora jumenengi sapa bojo lanang bojo wadon butuh dawahi ing hate pelanggaran Gusti Allah ora dunya alaihi monggo ora ana dosa iku maujud alaihi ing atase lanang wadon bima ing dalem barang iftatat kang nebusi sapa wong wadon bihi kelawan ma ngene ala ya aku mantak dulu mimma ataitu nasai'a. Niki nek akhirnya bukan kena terjadi, ora mungkin terjadi. Awake dhewe ora oleh cara terjadi pegat njaluk mas kawin sing tau diwehno. Wis sing tau diwehno sithik-sithik ora oleh dijaluk. Nek akhirnya ora mungkin mas kawin iki ora terjadi. Mas kawin ada waktu sholat seperangkat alat sholat tapi dijaluk, ora oleh. Nek Arab itu mas kawin iki ana sing miliaran, ana sing gedung, ana sing mobil lah ngono iku. Nek kene ora mungkin kok. Aku njaluk mas kawin ku sing tau mbok gowo kae, mas kawin apa? Mas kawin seprapat alat salat sing ora tau dienggo, godhol kan godhol ngono nyah ngono. Aku gowe mas kawin apa nek dadi Jawa iku. Nek Jawa iku mas kawin paling murah, paling receh, paling cepete iki ning Jawa. Dadi Jawa nek Arab iku mas kawin larangnya kayak itu, mulanya akeh berawan tuwek, akeh nomor tuwek. Jadi pokoknya ayu-ayu, sing lanang jangan-jangan. Tapi budayanya mereka mas kawinnya kalau larung-larung, nek wong ape omah-omah nang kono kudu mas kawinnya larang. Nek mobilnya, nek omah itu saiki. Malah repot neh iku lho marang iku nek duwe anak wedok, anake gak pakai ayu, ijek ayu mboke. Lah ayu boe pas di karepno cah lanang contoh wae bapane awet dhewe mas kawin piro 500 juta bapane ngono. Lah aku biyen sak emok kudune ya padha wae aku mahar misil kaya mbokne ngono. Lah mboke ayu ya misale anake to mboke ku ayu dadi anake rada nyeringi anak wedok. Lah nurun pake upamane utawa pas meteng moga cah rono rene ngendok udah lecake dilarang dan terus nemplek nang untune nang untune bajine mang. Mboke wayu dadak anake nyeringi hiren becungi. Dikarepno terus cara
dijape diweki mahar kono aku biyen mek pakmu diweki sak miliar kudune anakku ya kudune lho aku lho malah nek iso luwih akeh kene ngakrab aku karena nek kok luwih ayu anake bocah lanang ngono bocah lanang yang apa ngarep tak wedok iku ditakoki ya apa wane wae mahar piro rasa teko anak lah ora nggone bugis nek nggone Sumatera nang Banjar iku kudu wae pitukon wae mahar opeh. Nek jowo kok pas kawin calon ya terima Quran, halal-halal berjanji, alat sholat, padahal ora tau salat kok. Seberangkat alat sholat. Mosok ape dijaluk neh. Lah sing diterangno iki mergo enek sing mas kawine akeh, dadi ora oleh dijaluk ora halal iki tegese piye. Haram misalnya terjadi cerai uang sing sudah dikasih niku ora oleh dijaluk engko nek nang ayat liya ono sing nerangno oleh dijaluk separo nek urung ngincipi blas ya wis yo pegat misale bar angko biltu nikah lho tak urung kena dipuluk blas urung ngincipi ngono iku oleh dijaluk separo engko nek ayat sing besok iki tentang wong sing wis omah-omah wis dadi ya wis kumpul dumadakan pegatan ngono iku mas kawine ora oleh di kita cilik-cilik sapa nang lantai ngisor wae kene tak cupit lho bro dadi ora oleh dijaluk enek pengecualian illa ayyahofa ala yuqima hududallah coba ini kuatir nek dilanjutkan berumah tangga ya saling tahu nek gak sing lanang kok sing wedok iso kok kuatir kok nek tak terus omah ambek wong iku malah aku saya amoh wis roh kelakuane kok senengane main senengane mabuk, mulai diloroi nabok, ngaplok. Lalu aku pegatan aja, aku tak iftat tajbih, gelem nebus, gelem ngetokno separone mas kawinmu sing mengendek ben piro mas, misale sak miliar ya wis tak balekno sing 500 ya tapi aku pegatan. Ngono iku oleh. Baik sirtum ala yauki mahmudullah nek kowe kuwatir kedua belah pihak ora iso menjalankan hududallah iki aturane Gusti Allah. Kuwatir kok nek tetep dipertahankan gladrah ya para junah alaihi ma fi maftadabi ora apa-apa dijaluk dengan persetujuan. Ning pada dasarnya kondisi normal kan layak laku mantak dulu lima ada temu saya ora oleh jaluk mas kawin sing diwelehno. Oleh iki gak kira terjadi ning Jawa. Mergo nang Jawa mas kawin CPT receh sithik-sithik. Oleh jaluk sebagian mas kawin iku nek sing muni sing wedok dengan persetujuan. Kuwatir ayya khafa ala yuqima hududallah. Utawa sing kuwatir ya sing lanang misale aku nek tak terus-terusno mambe jam berada. Jadi apa yang tak kuat jadi nanti apa tidurmu beleduk karena nyawa aku menyek ini aku kok saya suwe malah saya menes tapi ya ayo aku jadi ayo terrewat pegatan lainnya tak balik no mas kawin sedikit ini oleh separuh nek kondisi normal gak oleh tinggal kayak mengkono sing kasebut mang iku hududullahi aturane Gusti Allah pelanggarane Gusti Allah wala ta'madu mongko aja ngliwati sapa sira kabeh ha ing hudud wa man lan sapane wong didadekno kaya kena wa man utawi sapane wong iku ya ta'adda ngliwati sapa wong kudu dawahi ing pelanggarane Gusti Allah wong sing nerjang pelanggarane Gusti Allah nerjang larangane Gusti Allah wis digenahno ora karuan kok jadi tertabrak baula ika kok utawi mengkono
iku al-zalimuna wong kang zalim kabeh. Iki ayat sore sik bab tolak. Upamane wis terjadi tolak ping 3. Baik tolak mongko lamun nalak sapa wong ha ing bojo wadon nek wis terjadi talak sing disebut iki talak wis bain, talak wis talak telu. Talak wis 3 kali utawa pokoke gak talak. Nah ini padha talak telu. Wala tahillu mongko ora halal sapa wadon lahu keduwe wong lanang membadu saking sakubare dalam sakubare demigo mang ora halal. Ora oleh dinikah, ora oleh di ijabno neh nek wis tiba talak ping 3 hatta tangkiha sehingga nikah sapa wong wadon zaujan ing bojo wira kang saliyane bojo lanang sing mau. Cara istilah saiki disebut muhalil. Disebut muhalil iku wong sing nyela-nyelani sing ben halal. Iku nek hukum sing mutamad cara fikih pokoke ora oleh dibaleni nek urung enek wong sing nikahi secara umum ora settingan tapi enek sing politik santri sing rada pinter ya tapi politik ya sing rada pinter tapi politik ngakali anu ya bojoku aku jek seneng tapi wis kadung talak telu kok anu ya nikahi ya jowo bapak-bapak aja suwe-suwe kok tak bokat neh ya istilah muhalil ngono iku tapi secara umum gak oleh kudu nikah secara umum. Ya nikah ya arek kok misalnya dirunde ngono. Sing dikon muhalil ya politik. Kayak ayu misalnya. Wis dina wis ndang wis dekake ndang kene. Sik dosae yo meneng be aku ya meneng ngono ki enak cara ngono. Tapi tak katakan hukum yang umum. Hukum sing umum sing utama ora oleh dinikahi meneh dibaleni nek urung nikah meneh secara umum sing resmi. Nikah kudu didukul, nek cara fikih ngono didukul dikumpuli. Terus nah iku bariku terus enek perkara terus pegatan neh. Mergo ijab kabul iku ijabe siwote wong nikah iku ora kanggo saulan, ora kanggo 2 wulan tapi kanggo selawase. Nek kanggo saulan 2 wulan muhalil itu akan kaya kawin kontrak harus dilarang di Kanjeng Nabi. Oleh karena itu saya duwe kajian liyane Imam Fikih sing mujtahid iki lah. Oleh muhalil iki apa do kawin kontrak, kawin muktah. Nek dianggap muhalil oleh tapi ya tak ora. Pokoke secara umum ora oleh dinikah meneh nek ora dinikahi wong liya neh. Terus wong liya mau geger ora dadi meneh. Kakek oleh. Nah, saya sapa nek yen sing ngongkon terus wis pegatan balik neh kok sing ada tuwibun neh kan hukum latae dhewe. La yudahul mukminu min juhrin wahidin cara hadis kan ngoten. Aja nganti dientuk wong iman iku saka leng siji dientuk untuk ngene bolak-balik min juhrin wahidin saka lubang kang siji. Misalnya awake dhewe tau dientuk kala jengking nang bokong kene mosok diweh noneh gantung neh nek ngene nek kala jengkinge tak tokno neh ben dientuk kan ndak mungkin. Kaya dene terjerumus talak wis ping 7 dadak gadang neh men talak neh. Ya wis aja usah baleni sampe dhewe. Nanti ping 3. Mung saandainya terjadi tapi jarang iki. Nek bojo sing nikahi setelah itu banjur megat baik tolakoha mongko lamun megat saka bojo sing kedua hatta tangkiha zaujan waira kala tahillu mongko halal lahu keduwe hatta tangkiha zaujan waira terus baik tolako mongko lamun megut saka zaujan waira wong wadon kala junaha alaihi mongko ora dosa
iku maujud alaihi ma ing atase wong lanang lan wong wadon apa ayat raja'a ing to balen nikah sapa lanang lan wadon bojo sing kedua mau kok terpegatan apa ya oleh balenine kalau juga alaihi ma ayat raja'a indana lamun ana sapa lanang lan wadon ayu kuima ing to menengake sapa lanang lan wadon Utudallahi ing pelanggarane Gusti Allah berangkat batas-batas hati Gusti Allah badil kalban mengkono-mengkono aturan yang disebutake mau iku utudallahi hati pagere ke pelanggarane Gusti Allah baina maing dalem antarane wong lanang lan wadon bayana kang sapa ingsun hae hudud di komen kedua wong ya lamun nak ngerti kabeh alhamdulillah dikirim ya iki pun njul mriku mangke bukane bunjul seket setunggal sirul Fatihah alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah iya kana waktu iya kana nang terus orang kabeh Subhanallah, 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 la ilaha Muhammad la ilaha illallah, subhanallah wa bihamdihi wa ta'ala